kasih saringan Arya Musik. Anangan tinggonku goleki abot-abot kepengin ketemu anak-anak toh tamparan mung nuruti akarepi ati bareng saiki ketemu apa ilmu ninggal laki aku kemana-mana koyo sinendal hatiku lu tumitis melesi pipiku iya ayen pancene wis ra tresno mbok yo podo akondo sing sojo aja kowe gelo ati aku ora bakal ngonili hae Bapak Hajat. Ayo dilanjut. Koyo ngene lelakonku pengen ngopo kok ndak ketemu ayo yen pancen ditinggal didukung Arzeta Sound Audio Sound System. Oh Areta, salah ya. Eram. Harapmu beb. Hae. Oh ya. Ya, berarti anyang. Ning endi nggonku ngenteni biyen ninggal laki aku koyo sinendal hatiku lu tumitis tapi ngati lakonku ambien ngopo kok dadak ketemu ayen pancen ditinggalake gawe gelo ati salamasi yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasejo ojo kami gelo ati aku ora bakal gondeli kayaknya mandan kurang tadi ya mandan lembut tapi ya mbak iya aku tau sinum nih lembut pada baik lah karo nyong kaya ngene lelakonku